Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalahnya. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Aduh, Mas. Wih. Cari wong tuamu wetone ora kathok. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to? Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalih jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku. Nggih. Genep setahun taun niki. Nggih. Panggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas. Wis pokoke lek kula kalih jenengan tiyang seniman niku napa to butuhe. Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas nggih. Lah nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu kuwi paribasane rak ngono kae to. Nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu ning jenengan kuncoro ning daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah, Kedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. nggih. Lek napa niku nyabet kedalangan wayang niku ketinggal sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih, jenengan tasih nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas ndang ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sopo to dagelane kok nyelo-nyelo gak kepenak. Ora apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ora ngono maksude Mas. Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, ngoleh sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Iya. Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Ora gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged jalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil lek Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Tir. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun-temurun saking Wong soalnya niku keturunan nggih Pak. Nggih. Faktor dados faktor dados sewengi tir gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. ngene kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok sing sopan santun kene iki piyai agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu, endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate perak-perak kaya nyulah kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok Pripun?
Mboten pripun-pripun nanging. Enten apa? Napane? Ndak iki piye to, Dad? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaan ini Lah, kok nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih, mumet to? kula, Pun mumet mumet kula, nggih. nggih, Jenengan nggih. sami kalih kula. Kula ngadeni iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba ayo. Sapa ra? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten, mboten, Bang. Niki Pak, mboten kula- Ah mintul. ngono kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti ya dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Ah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok mintul? nuli ra enak. Esok. Nggih, dalu punika suwanteng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Ingkang putra inggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Omong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, Nggih. gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire pripun? Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammate apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Maksudnya jenenge niku sae nek Oh. ngedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula Nggih. dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi Berarti- wong aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake, Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Iya. Ya iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel. Iya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku yo wis ra penak ya, Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hihihi, iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu. bakul apel, Pak. Bapake bakul apel, ibuke bakul Loli. duwe anak, Teguh. kok gak pas Purwakancine Lah to kok nek bocah. pengen ngerti Aduh, jelasnya mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to, Dok. Ora melok dilate jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas. Dok. Luar biasa.
menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged inggih donga lho, Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, jahe, kencur, temulawak, serai. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Lujeng dalu Bapak. Sing dijak. Urung ngerti piyantune kok wis teko kencur teko. Kaya sik tak. Aja ngisin-ngisine Pak Ulum lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piyantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. kumpul gantos. Nggih. Nggih. Lah berarti kowe ngerti. Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing medhi aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Punapi kok punapi apa jenengan iku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki? Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mletek matane. Matane dhewe kuwi. Seke. Kunir berarti tekun mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho Mas. Kencur, kunir. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empon-empon ta, Dak? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Sale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Coba ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Urung. Temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak Mas. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? mertosipun. Punapa? Nah, mertos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih badya mulya, hayem tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora
tekun lan ora bakal iri ngono to wedine. Lah temu lawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso. Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Iki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah tinggal takon rene aku. gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kratinan. Dusun Kratinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sangat saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Sampun ngantuk napa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nak ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye sampean? Lah iya kok ngeloni sampean Kok teko ndi-ndi? Malah teko ndi-ndi. Tegese ngene lho. Bener Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya hansip mau sing Ora wis beda seragam kok. hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya. Ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jare ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit kok ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Utang iki kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune lecet. Nyaur nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho, welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra duwe isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah takih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok cek nagih. Isin ta? Ora duwe isin ki. Kowe iki kocluk ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu Kocluk kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Niki jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane pundi, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kota Sailing. Ah iya to. Wong sing kelaru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah umume ya ngono. Jack 1 2. Loh, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tanpa kira berarti artis yang berikut ini cowok. Begitu partisipasi pada dari Sotoyo. Berikut dari partisipasi. Kang sama dari putri presiden kang sumber kang ayo sulit terjadi. Semua terus berapa tadi? Kang sumber oh Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung Ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo,
Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye sing dinteni kuwi ya? Yuk kita sambut artis yang satu ini, Jo. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambemu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Mboten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Ha, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jujug saja. Walah, perjalanan Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak ampun. Mintul. Jangan salahkan saya Iya. ya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng ke Joko ternak. Mbak, salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh ta. Yo wong to. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang maha kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten iki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena digo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Nggih. Perkenalkan nama saya. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Kenapa? Gak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Napa? Aku ora kene ngene sing tak wasno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh, Pae ngene. Wuk. Ngenten lho, sampean Oh iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung deng deng dung deng. Sambut juga saking sasaroma wiwahan Serat Pojo. Nek dosamu kene ki piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimpi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Sapa? Ora pepeh lampahipun saya Nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, Kok ora mlaku bel? ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih temanten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo, Seneng, Dek. tak cepote kerisku ndak.
Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Loh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gede lho, Mas. Ngantel ora. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyapa? Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Oh, Mas. Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. Pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ngene tak contone Mas. Pripun? Coba. Wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok Lanang kok. Woi, Ayo kene lho, Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Loh kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Kono bang, bojo kesusu ben kono kesersik. Kaya Mas kuncine Mas, enak ora iki? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. gitu dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Lah nyapo, Mas? Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale saka telo asik montong ngantuk iku tambane apa ala gathuk asale saka telo lete montong ngantuk iku tambane apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo, pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. iya mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati. Wah.
yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Wah, urung sampe ngentup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne bejuk. Iya lah. Lho ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh ibarat. Dek Mintul sayang. Iya Mas Dodok. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu... ambulan. Kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ha iya kowe tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus to Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit. Kok Pun Mbak nyanyi sih Mbak. Aku tintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Wasik. Hoi. Hoi Mas. Pun. Sampun to Pak. Alah aku pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan genrene nyuwun sewu dandut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campursari apa-apa. ya apik. Ya nggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada Tak totno kok terus benggar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten pambutan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu masih kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten niki, Dik? pambutan apa, Mas? enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh iya, setunggal Pepeling. menika matur sembah nuwun. Oh iya. Diselingi ya Mas ya. Oh nggih no. Napa-napa? Kedahe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Dedang rata-rata. Nggih, ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Nggih. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih. Minangkati pambutan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah.
ngawang apa kok ora fokus. Aja sembrono iku perintah agama. Elingono ing donya mung sedhela sabar lan tawakal asa sing kuwasa yen kepengin besok ulang luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeleng. pepeleng. Mas Yusuf, dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok